Iki HP-ne piro regane? HP iki regane 1 juta. Lah aku tuku 1 juta oleh HP piro? Oleh HP siji. Nah, iki sing tak tuku duit iki mesti 1 juta. Iki olehku HP siji iki. Ngene lho Mas, sampean kleru neh lho sampean iki. Oleh loro jenenge ngono iki. Oleh loro. Ora, weh. Berarti loro ngene. Iki ngono jenenge. Aduh Iya, ya toh, siap, siap, Allah. Dibaleni. Sembarang iki. HP sing tak golek iki regane piro? Iki kan regane 1 juta HP. Sampeyan tuku 1 juta oleh HP siji. Lah iya. Aku tuku 1 juta kan iki duitku. Iki 1 juta duitmu. Iki olehku HP siji iki. Astagfirullah ya Allah. Akiumu Mas, akiumu itu betul. Gawe to le anu teh. Lah iya piro? Balik nenek to, jale. Iki lho HP sing tak tuku iki. Sampeyan sing tuku HP iki to. Regane piro? Regane 1 juta. Duitnya sampean iki. Oleh HP siji. Oleh HP Tenan iki. siji iki. Astaga, ngene iki jenenge oleh loro sampean Oh, iki. loro. Loro ngene. Aduh. Suwe iki kok.